Pancene mung pengangguran durung ana penghasilan esuk turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido mara tuwa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan Gusti lewat tembangku iki ndedonga muga oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak jaga selawase dekane mati Pancene mung pengangguran durung ana penghasilan esuk turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido mara tuwa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan oh Gusti lewat tembangku iki janji bakal tak tresnani tak jaga selawase dekane mati Gusti lewat tembangku iki ndedonga muga oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak jauh